Dan juga kami informasikan, kami bukan untuk para pengunjung yang mau masuk sebelum membeli tiket, kami mohon untuk cuci tangan dulu ya, yang kita disediakan. Dan juga untuk taati protokol COVID-19. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo aku Om John Javas. Oke, waktu iki aku arep ngejak anak-anakku bebarengan ono ing kolam renang. Yo kuwi ono ing Tirta Taman Sari Waterview Bantul. Pas dino iki waktu kanggo arep mulai poso. Yo kuwi tak nggo bareng-bareng adus padusan ana ing Water Pure Tirta Taman Sari Batul. Oke guys, konco-konco kabeh, iki video sing lagi tak tonton ge iki suasanane ana ing Water Pure Batul. Iki sing kolam jeru, udakara 1.5 meteran. Nek cah cilik ya kudu nganggo pelampung ban utawa dikancani wong tuane. Soale iki jero banget. Jero lan banyune nek kira-kira leadus kuwi jam telunan krasa anget, penak lan seger. Oke banget wong sing do seneng adus neng kene. Nek sing cah cilik-cilik ya nganggo ban utawa digendong bapakne, mbokne dikancani ajar nang. Nah iki papan prosotan iki kanca-kanca kabeh. Iki dhuwur banget. Aku ra iso ndedekke dhuwure pira ning wong sing arep do prosotan kudu munggah tangga ning dhuwur kae terus engko ya tidur utawa turu sak penake dhewe prosotan iku ketok ngisor dhewe. Nah, nek sing ngisor kae ya dienggo prosotan sing cendak. Nah, ngono kae. Yur langsung nyeblong ngono ya. Iki sing kolam udakara dienggo cah cilik-cilik. Sing dhuwure kolam kuwi ya kurang luwih 80 cm ya, sak meter kurang 20 ngono ya. Lur iki cah cilik ayo ngene iki do seneng banget do nganggo ban. Dikancani bapak ibune, mbokne, bapakne do dolanan ana ing sing dhuwure kur 80 cm. Nah, ana sing nganggo ban, ana sing digendong bapakne. Kabeh seneng lur, pokoke nek kepengin dene. Nah, iki ajar nyinglem gaya batu, wis kaya kodok ngurek, cemplung-cemplung. Nah, ngene iki anakku lur. Kaya ngene iki patrape. Ya, ajar piye carane ajar nyinglem, sing penting seneng ngono ya lur ya. Nah, nyinglem meneh le, nyinglem. Slep, jlup. Nah, wis. Pondo suwe ah munggah. Nah, iki ngene iki ajar tinggo pernapasan men apik supaya sesuk tapi atlet lari nafasnya ora menggeh-menggeh. Nah, ngono kuwi. Sing pengen prosotan langsung munggah tangga kono kae terus meluncur. Nah, ngono kae. Wis. Dijamin seneng, puas lan neng semake. Ini ya lur ya. Iki sing dinggo cah mondo gede-gede ya sekitar 5 tahunan ke atas. Janjane ana lur sing luwih cilik meneh neng lore Blumbang iki ning ora tak syuting mergane akeh ibu-ibu sing ngejak balita. Aku arep nyuting ya mondo wedi lur. Ya wis. Ya aku sing tak syuting sing neng kene iki. Iki apik banget lur. Kowe nek pamane kepengin ya jenuh kepingin seger refreshing dolan dene wae ning Tirta Taman Sari Water Pure Bantul. Iki le buka setiap hari jam 8 lur. Jam 8 buka. Anone alamate ana ing Jalan Pramuka nomor 30. Ya kuwi ana ing area sawah Tri Renggo Bantul. Nah, dikancani kanca-kancane kancani nganggo ban ngono kae lur. Gilih ban iki murah. Neng kono wis disediani ban sing regane kuwi nek nyewa ya sekitar 5.000-an sak jelehe lur. Nah, 5.000 sak jelehe murah. Neng kono kena dienggo ajar nglangi, dienggo bebarengan karo kanca-kancane. Wis, ngono kuwi. Terus sak telure nek pamane arep
kesel iki yen ngene iki ana nggone ngene iki disediani kaya kantin apa kaya warung makan kae lur gari tuku ana minuman kabeh komplit kok lur ning kene iki minuman ya ana komplit ning siring lor karo sing siring kidul dan apa ya lur wah pokoknya komplit ora sah metu lunga ado-ado disediani panganan ning kono petugase ya ana lur dadi nek pamane ana sing hal-hal sing ora dikawat sing tidak di apa ya diremenake ngono panitiane wis sigap ning kene panitiane wis sigap wis ana tadi awake dhewe ning kene kuwi aman tur kamar mandine ya oke lur dadi nek bar rampung terus birasan arep atusan nah iki kamar mandine oke ana pancurane kabeh mili nah dina iki memang wektune tak nggo padusan karo kanca-kanca dene Kang Senan karo kanca-kanca ning ana sing ora teko malah aku Kang Senan karo anak-anakku men do seneng tak jak dene padusan bareng dinggo miwiti poso ana ing water biur ning Bantul kene murah meriah nek mlebu tikete iki mau bayare mung 10.000 wong siji 10.000 aku ngejak anakku kabeh yang bayar full ngono ning wis puas kok lho wis semono kuwi wis puas petugasnya ya ramah-ramah setiap menit tertentu ning kene ya ana peringatan-peringatan sing kudu waspada terkait dengan bahaya-bahaya sing ana ning banyu utawa bahaya-bahaya terkait dengan pandemi corona iki lho jadi rasa semelang ya tur pedagane pun sopan-sopan ngono ya lur ya pisan meneh iki waktu tanggu refreshing karo anak-anakku ben yo seneng bunga ora bunek sesek de sekolah kuwi nek mikir ya iso fresh ngono lur wis kasah perlu suwe-suwe lah ngomong iki disimak videone disimak lah ngrekam iki bisa dipersani bareng-bareng nek seneng aja lali ya lur ya di-subscribe. Subscribe iki kur gratis kok lur. Subscribe iki gratis ora bayar. Kur tok nunul ting karo loncenge tok. Nunul ya lur ya. Men sesuk nek aku ngupload apa wae, kowe iso do ngerti kabeh uploadanku. Wis pokoke meriah lur. Wis ora nguci wani. Pisan meneh tulung di-subscribe. Subscribe iki gratis lur. Wis amalmu muga ndadekno berkah sak keluargamu kabeh tak dongake kowe iso lancar rezekine. Ngono ya lur, wis. Tak tutup semene wae. Ayo dipirsani, didelok kabeh video ketek rampung. Matur nuwun.